Opo kurang larang pungkasane koe ilang neng endi aku golek itali kota. Mung perdo bodho ora aku disepelekke. Yang rekane 6000 kuwi ucut katresnanku jare koe melu aku lakok playu opo kurang larang pungkasane koe ilah dengan dia. Tidur, tau mau mahuk. Tau mau mahuk. Tau mau mahuk.
Mas Arya, aku kepingin sampean ngadep aku, sampean ngrungokno aku, sampean mireng nih aku. Aku oleh ngambil tangannya sampean enggak? Sudah tanganku, Dra. Masa? Iya, are nyapo. Sampean mireng nih ya. Siap. Sampean mireng nih Mas Arya ya. Siap. Iki Mas.